Kok Quran profesional, pangeran profesional, sholat ya sholat, terus sholat kok pangan. Jadi kudu jelas. Nah, misalnya sama alasannya, Gus wong wonten ngaji, besing tukang guru edi mangga no hormat tamu. Sesuai kayak ngurting. Misalnya sholat kayak muni monggo batal lah ras sholat tem. Lho kula niku roh. Kenapa Rasulullah itu ketat begitu? Sak roro jenengan roh kula. Kula maca hadis nganti keselen. Sampe nak khutbah, rungokno kan. Muadzin nak muni ngene. Idza sa'idal khatibu alal mirbar fala tatakallam terus. Wa man takallam faqad bahkan idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yahtub faqad lakon. Lho iku ansit to ana sehat to. Imam pas khutbah, kok kowe ngandani kancam he meneng ana khutbah, iku tetep dihukumi elek to ora? Padahal omongan kanda iku tugale ke pas ngaji ngene iki ana sing terlambat kok muni monggo, apik to ora cara Jawa? Apik, tapi kurang ajar cara Quran to. Wong Quran diwaca kok kowe bedigasan. Gak iso, kula bago, kula sering dilor iki. Ngene iku ora umum. Umum cek ora umum, butuhku bener, ora umum kok. Nek kowe buta umum nggih monggo, butuhku bener. Ya mleh bener mleh umum. Lumba nek ora takon sampeyan mleh bener lah mleh umum. Sampeyan mleh bener lah umum. Artinya saya punya banyak bukti, bukti dalil. Barang iku nak apik kok salah letak tetap salah. Wong karuan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub faqat padahal ngandani iki kancam iku, he meneng ana khutbah. Iku wae dihukumi omongan sing lako. Mulane terjadi anekdot wong apik salate batal kabeh. Ya mergo iku mau ana wong salat, wong lima makmu imame sitok. Sing loro omong-omongan. Dasar sing ngomong-omongan sitok mriki. Salat kok omong-omongan batal. Salat meneng koyo aku. Sing muni ngono batal pisan to. Berarti saiki sing batal to telu. Jare sing keempat muni kene. Lho sak menake omong kabeh semeneng aku tok. Batal ora sing muni ngono batal pisan to ora? Batal. Lah terus sing imam terakhir sik kanggo jurus andalan. Lah kowe omong bisa. Ya akhirnya wong lima batal kah? Padahal niate apik kabeh. Ya iku ngandani kancane sing lagi omong. NU ora roh, aturan ngene iku ora roh. Jadi kulon bolak-balik kula awalan ngaji itu mriki ngono sing karek iki dimanggakno. Cara ora tak amuk ya jek ngono. Lama ni penggali. Udah dikaji Nabi menanam no sesuatu profesional. Nawa ayah yang no khotib yang rungok. Kancam tak kau ya buen no. Bahkan sing lagi omongan ya ben. Berarti nak no kancam sing lagi omongan. Rauleh buk kandani an sih deh meneng. Sing melak sing ada ni lo melak dihukumi lakot. Ibu podo be uang solat. Tono sing ngomong-ngomongan terus kau muni. Hei omongan lagi so solat. Sing nasihati batal darah. Batal. Gue eling-eling, jadi aturannya pancen kok. Cukur ting meneh, senengane juk ngurting. Riyen-riyene ngeten, Gus. Riyen-riyene zaman Nabi malah ra ngono. Riyen mulai kodi ya. Paling riyen Islam zaman Nabi itu. Padahal Nabi ngendikan idza qulta li sahibika yaumal jumati ansit wal imamu yahtub fakot. Paham ge? Ora berat entang malah enak to diki kaya kula ora pati ngentekno pakanan. Malah dame. Oh, nggo pakanan ruwet dadi ning napa? Ruwet. Wong saiki ora ono ki kelaparan malah enak to saiki ora usum to ki melarat ngono ku usum-usuman. Dhisik ki melarat dianggap sufi. Saiki ki melarat dianggap sukses zaman wis. Oh, nek ora janjian niku ngoten sedanten. Bisa game larat dianggap sufi. Saya kira dianggap rasuk. Nah, saya orang loro. Kau niat-niat sufi tenan, cuma dikomentari. Orang sukses. Mungkin zaman orang jajian, yo ngoten, cucu-cucu ngoten. Zaman nak uswayah itu tetap ngoten. Lawan nak kau apa? Galerian zaman Nabi nak dewa-dewa nak solat tak ngamek sampai Nabi ngendikan as-salatu imaduddin. Nabi u pinggirnya Mekah u kaji mau pisan. Langsung haji wadah terus kabudut.
Tapi ngerti saiki zaman wong senengane kaji. Salat ra penting. Ibar kaji salat. Lali kula termasuk ge sukses tapi rong gelem kaji. Kula niku bolak-balik kan kaji wek tiyang. Kula niku iki dina ben kaji ge kelar kula karek tanda tangan kaji. Lah iku lan jarak. Aku kok ape kampanye salat. Nah sing kampanye wong larat kan jare anyen badune iki melarat mesti wae kampanye anti kaji. Padune ra kelar kaji. Kula kan kelar kaji, tapi dereng kaji, tapi jarak kula. Jarake ora krana gedeng haji mboten mungkin wong Islam kok gedeng. Ya kula sing kampanye salat. Ora ana ning gone Quran takrife Islam wa yuqimunal hajja ora ana wa yuqimunas salat. Pokoke nomor 1 so. Ngene kula anggere disowani tiyang badhe haji Gus kula badhe kaji tetep tak apa. Kula niku purun ndongakno jeneng kaji mabrur tapi salate kudu benerin. Nak mboten nggih. Ya pokoke kula pokoke rae kula salat. Lah nek jenengan tanglet haji sing carane mabrur sebuti tak jawab haji mabrur haji sing salate bener. Soalnya kula baku kampanye napa? Salat. Mergo nek diben-beno mari dikurang ajar wong-wong ngono dosae nek dhewe kaji. Berkaji salate ra bener, wong pati bener salate wis kaji. Ujug-ujuge nuruti nafsu iku keren. Ibadah salat kan gak keren. Keren napa? Haji. Bagaimana ibadah apa keren-kerenan? Memang haji itu wajib, untuk yang mampu wajib. Tapi tentu yang harus kita benahi tetap sesuai urutan Islam. Syahadati benar. Syahadati benar maksudnya tauhidnya benar. Terus sholatnya benar. Posone benar. Lagi nomor 5 itu haji. Lah haji dhewe digawe itu faktornya ya krono sholat. Ngerian Ka'bah digawe itu robbana liukimus sholat. Sampeyan kaji ini Mekah ujung-ujungnya kok ibadah paling afdol ya ora tawaf kok salat. Ibadah paling afdol tetap ning Mekah lah salat. Sampai Nabi ngendikan salat ning Masjidil Haram padha karo 1000 salat ning kada wa kada sing dipuji Nabi ujung-ujungnya salat. Kok ning kono ana salat arba'in ujung-ujungnya sing dipuji nggih salat. Jadi kowe nganti ning Jawa sampai nang Mekah sing dipuji Rasulullah ujung-ujungnya napa? Salat. Ya kita mang kaji, kalau lah kapan-kapan gak kaji. Nah, berkampanye sholat puas kaji. Tapi nah, jelas sudah faktor duit. Wong kalau jatah kalau kaji raka rata. Kalau kalau mau kondo, aku ya kaji. Saya setiap saat nak stealing no kaji Nabi langsung kaji. Tapi aku tak kampanye sholat sih. Nah, sampai ada orang yang rata duit lah. Gus mari rata korban itu. Kan ngenes sih. Orang raka kaji raka krono. Payah nah ini raka kaji payah nih umum. Sholatnya ora bener, ora kaji, sempurna. Paham gitu, jadi nomor siji ku sholat. Ketika Kanjeng Nabi diwajibno sholat nisul lail, itu nyatane Kanjeng Nabi tidak kuat. Itu jenenge napa? Anna katakumu adna min sulusail lail. Saking 2/3 malam. Wa nisfahu lan separone sulusul lail. Wa sulusahu lan 1/3 lail. Lafadz sulusahu bil jari kelan jir. Nak diwaca jer wa sulusihi atfun ala sulusai laili. Di nak diwaca jer berarti diatafno ning dawuh min sulusai laili. Wa binasbi lan kelawan nasab atfun din atafno ala adna ing atase lafat adna. Wa qiyamuhu kadzalik. Utape qiyame nabi ku kadzalika iku kaya mengkono-mengkono adna min sulusai laili wa nisfahu. Nahwa ma umiro bi awala surah sepadane perkara umiro kang den perintah sapa nabi bi iklan ma awala surah te ing dalam kawitane surah wa ta'ifatu minal ladina ma lan sekelompok minal ladina sing ngake ma'aka kang sertane sira utai dawu wa ta'ifatun atfun din atafna ala dhamiri takum ing atase dhamiri takum wa jazalan menang apa ataf min ghairi takidin hale tanpa taukid lil fasri korona arane fasl. Wa qiyamu ta'ifatin utawi jumenenge sekelompok min ashabi saking sahabate nabi ku kadzalika kaya mengkono-mengkono adina min sulusai lain kita asyik krana anut bihlan nabi iki wa minhum lan iku setengah saking sahabat mente wong kana kang ana sapa man iku la yadri iku ora ngerti sapa man kam sholat min al-laili dadi saking laki salat nganti ra roh jumlah iki pira ora kaya kowe ra roh mergo ana jumlahe dadi ora roh saking laki jumlahe so sholat sampai raro kam sholat minal leili wa kam bagia minhu. Jadi aku ngurian tenggene hikam tenggene nopon wonten sahabat sholat nganti sewu rakaat kata wali-wali sing sholat tuh sampai sewu rakaat
Malah kalau nanti mau coba salah satu gali kitab, ono wali pengagum sholat tu sampai ketika dek ni dikandani nak kue ku teng swargo takut aneh sih tu gusti lah teng swargo teng sholat. Lara no sholat gak gelem bus swargo. Orang kue kue swargo pasar singgol bayang no ono wida dari pakanan swargo payah neng dunia bakas sek tekan neng swargo sih pikirannya pikiran apa sek ngeri neng ini swargo mu swargo pakanan swargo